sing cilik-cilik didhisikke. Saiki ganti anakku wedok. Nah. Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi. Wah, ya rasa disepoti ngadeg kae. Ya. Oh, ngono iki mumpung sekolahe jek prei. Heeh. Kelas piro? Kelas loro SMP. Oh, ngono Ki ya pendidikane ya penting. Oh, ngono Nggih, juara piro, Nduk, ta? Napa nih? Sak kelas juara piro? Nalika nomor apa to lho? Sing wingi. Sing wingi niku. Heeh. Sing winginane. Winginane sadurunge iki. Juara piro kae? Duduhne aku kae lho. 11. Wih, 11. Nggih. Muridé piro kuwi? Muridé 15. 5. Wah. Wes, apik kuwi. Lanjutkan. Oh, bocah kuwi wis kakean kegiatan kok. Kakean kegiatan yo. Sekolah rampung langsung ning nggon sanggar tari. Sanggar tari prei ning nggon sanggar pedalangan. Urung belajar privat nyinden. Heeh. Dadi yo wis nyinden yo iso, dalang raketang sithik ya wis tau, wong anake dalang. Ya, nari wis kilina lomba ning Salatiga ya nomor 1. Nari nembang dalang, joget iso. Tak dongak-dongakne muga-muga esuk iso kelakon dadi dokter. Wong. Nek ora gathuk ora. Anakku wedok mung kowe sitok-tok. Ora kok piye-piye aku pengen duwe anak wedok sing iso dadi dokter. Sok lek sak wayah-wayah iki aku ki wekasane tuwek iki lek enek apa-apa ki karek takon anake. Iki sing diombe obate apa ngono. Heeh. Sik kali ngandalang ora? Tesih. Jajal suluk sithik wae. Masyarakat wonten ing Madiun kan pirsa. Heeh, suluk. Heeh. Sithik wae. Padet. Padetan. Heeh. Anu pelok. Heeh. Ya jajal sithik wae. Suluk gen iki lho, asine ya pinter ndalang. Oh, biyen tau ditanggap karo sekolahmu ya nalika ulang tahun kan, Nduk? Nggih. Tanggapane bapake wis kalah. Sak wayange, sak gamelan, sak genjot, sak sound system tanggapane piro? 5,5 juta. Lho. Hebat. Aku sing tombok kuwi. Oh, ngono. Ya. Jaja. Yo, suluk ana sarunge nembang.
iki lho. Pak Bu, anake Pak Kangko. Jenengan ngerti rahasiane mboten kok suarane iso apik kaya ngoten niku. Kula bocori nalika nduk Tata niku wonten kandutan wonten jero wetenge ibuke. Kulino tak kirimi mik. Kula metu suarane apik. Oh ngono. Nari ora ketang sithik. Ayo, apa jenenge Parianom? Raketang sithik, ora kudu nganti rampung. Ben masyarakat iki iso nembang, iso nari, iso dalan. Ya. Wis ora nganggo anu ini ora rasa nganggo selendang. Ya ta, yo sithik wae, sithik yo. Pak Mini. Gong mandek. Nek ditutukne nganti isuk. Mau ndalang wis apa jenenge kuwi nari ya wis. Saiki qiraah. Aduh. Nggih. Bismalam salib. Kula nggih saged niku. Piye? Kula nggih saged. Oh nggih, purane niku nggih. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismalam salip-salipan nabrak sip. Ada pedagang asongan. Kuwi piye, Mah? Kesupen. Mboten usah diterusne iki, Pak. Nembang mawon. Nembang ya, nembang apa? Nembang apa? Sing awakmu apa? Ya. Kelinci ucul ke mau. Kelinci ucul ya? Nggih. Gen karo mboke. Ya, inget tarung karo mboke ya. Njugate cara Bali lho. Ya, nganti mripate mendelik-mendelik kaya lek pas tukaran karo anake kae. Wong loro kok ora tau akur. Oh, kaya sing bisa kok mesti dadi wasit aku. Iya. Mbok yakin iki mau akur nembe teng panggung niku mau. Heeh. Wingi tukaran. Tukaran. Demi anak kok ya. Ya. Iya, coba digarap gamelan Bali ya, Sa. Garap gamelan Bali. Heeh, engko garapan Bali liyane loro sesigar utawa loro sesigar karo anu diaturke nggon goro-goro. Garapan anyar. Wah, anyar metu kenceng. Heeh. Mulai ditokne saiki pedulek do lali aku. Ya lali terus ngawur kok ya. Untuk indase kancane kok. Ya engko kudu metu karo ngira. Ngagem bawa napa? Ora usah langsung wae Bu. Anu Nduk Cahayu. Nah, yo anak karo mboke. Kelinci ucul garap cara gamelan Bali. Yuk, dados.
Oh. Dangdut bro. Or sampun dipunaturaken. Oh.